Ndi? Aku ah. Kopi. Endi? BRI. Yang tukang fotokopi ta lah. Oh, iya. Capek aku iki mang. Apa buka iki? Aku ndi peno? Aku. Oh, Wali murid. Wali murid. wali murid. Iya, wali songo sing ditutup soalnya. Iya. Apa nomor? Aku beritahu enggak? Berita apa? Ayo sekolahan. Muridnya jeneng gak jelas-jelas. Apa? Apa jenenge? Iya. Kayak sing di zaman ikuti tren Zaman Covid. musim-musim Covid ngene Oh, iki. galak. Jenenge ono sing Sapa? aku mang pas paling murid ya. Iya. Paling celuk Siti Covid Dasari. Siti Covid Dasari. Lho, Covid Dasari. padha tak karo tonggoku jenenge digenti saiki. Sapa? Isoman Suwulan. Oh iso manu iso. Isoman Suwulan. Ono maneh. Sing lanang e ngono. Ci. Sapa? Jenenge api-api. Abdul Mukopit. Karo Abdul Mukopit iku sapa? Mukopit. Karo Abdul Mukopit iku sapa? Apa? Iku adikne Indah Reaktif Fitri. Reaktif Fitri. Ngalah. Ono sing anu Ci, apa? Sapa? Iku koyo itu teko luar, arek pindah. Indah. Sapa jenenge? Teko Arab koyo. Heeh. Usman Sweban. Usman Suweban. Suweb ya. Suweb, ya. Aku paling sak kanca bisa teko luar negeri situ Farok Alfendemi. Pandemi ningsi apa dia? Pandemi ningsi. Ya ono sing pegawai puskesmas malah tambah lucu maneh. Apa? Apa? Jenenge lho. Sri Ambulan ningsi. Sri Ambulan ningsi. Jenenge Sri Ambulaningsi. Angel. Iku paling bojone iku. Aku kenal sing lanang. Apa? Putra Maskeran Jaya. Iki ono arek teko Jakarta ya. Siapa? Dona. Dona siapa? Dona antigena. Antigena. Dari kan aku bener itu ke Jakarta sak motor karo Iya. Nurul Imuniwati. Artis-artis yo melok ngono pisan. Siapa? Anissa. Heeh. Anissa Rapidayu. Rapidayu. Anissa. Aku duwe kanca. Ceras Vivi mana iki Tutu. artis Vivi iki. Aku duwe kanca. Teko Sunda, teko Bandung. Bandung. Jenenge Apa? EEP PPKM